Mas, kita mau kemana Mas? Kita mau ke petilasan Gunung Panggung. Lu di sana ceritanya ada apa? Ceritanya di sana adalah banyak pedalangan yang ada di Gunung Kidul khususnya, dan di Jawa Tengah pada umumnya itu mencari wahyu pedalangannya di daerah Gunung Panggung, di Gunung Panggung itu. Oke, setelah sana kita ke tempat salah satu dalang di Gunung Kidul juga berarti nanti Mas? Ya, nanti kita akan bertemu dengan dalang yang ada di Gunung Kidul dan di dekat-dekat daerah sini juga nanti. Oke teman-teman, kita ada di Kaluran Tambak Romo. Ya teman-teman sedulur wising leluhur, kita sedang trekking untuk naik ke petilasan Gunung Panggung yang menjadi titik biasanya para dalang untuk mencari wahyu pedalangannya di sana. Kita harus trekking dulu, motor diparkir di bawah. Pantengin terus channel wising leluhur. Rahayu. Bener ora? Nah, lokasinya teman-teman di sana ada tangga untuk naik. Nah, teman-teman sebelah sana. Pokoknya hati-hati kalau di sini. Nah, kita naik.
Oke teman-teman, di perjalanan menuju lokasi di belakang kita hujan melanda dan kita tadi sempat salah jalan. Jadi sama Mas Bak tadi seharusnya lewat sini. Nah, kita lewat sana. Luar biasa. Maturun Gusti, kita pas sampai atas hujan, semoga menjadi pertanda berkah untuk kita semua. Masih bersama saya Cak Hari dan juga Mas Bak di sana. Kita akan sementara di sini dulu, kita menikmati keindahan yang ada di sini dan juga klonwon kagem punden yang ada di sini juga begitu. Nanti pantengin terus, kita akan berlanjut ke dalamipun salah satu dalang yang ada di Kabupaten Gunung Kidul dan juga berada di Kapanewon Ponjong juga teman-teman. Matur nuwun, tetap jangan lupa like, share, dan subscribe channel Wising Leluhur. Mari kita jaga dan lestarikan sejarah punden dan juga peninggalan yang ada oleh para leluhur. Matur nuwun, rahayu. Dan mungkin untuk edukasi untuk teman-teman semuanya, jangan pernah merusak yang ada di alam, jangan kotori alam ini apapun itu. Seperti contoh nih, ada vandalisme yang tidak pada tempatnya. Oke. Akhirnya kita sampai juga di atas, Mas. Ya, luar biasa perjuangan sore hari ini. Akhirnya setelah berapa tahun kita menunggu waktu, akhirnya pada hari ini Selosok Kliwon di bulan Maret 2025 kita bisa sampai di tempat ini. Yang jelas, jaga selalu warisan leluhur kita, jaga selalu sejarah-sejarahnya. Mari kembali ke budaya leluhur kita, selalu uri-uri kebudayaan kita. Salam lestari, rahayu.
Sabtu. Rene ora kira-kira. Oh. Nggih, saderengipun Mas, saged perkenalan den Mas, asmanipun nggih terus niki tinggale teng pundi kalih teng sanggar napa niki? Nggih, nami kula Roni Ahmad Wahyudi, sarjana seni. Menika wonten ing Garon Tambak Rama, wonten ing Sanggar Jodipati. Nggih, mungkin saderengipun saged diceritake sekedhik Mas, perjalanan jenengan dados dalang ngoten niku pripun to critane awalipun? Nggih, sanesipun kula gegulang wonten ing bab pedalangan wonten ing dalang-dalang ingkang senior, kula ugi nglampahi laku prihatos. Nek wonten Jawi menika rak menawi dalang menika umumipun menika wonten laku-laku ingkang kedah dipun lampahi ing antawisipun wonten kungkum utawi mertapa utawi tapa wonten papan panggenan ingkang menika dipun khususaken kagem nglampahi kagem dalang prihatos makaten. Niku saking tahun pinten niku jenengan nglampahi niku Mas? Menika udah kawis saking tahun 2000 sekawan menika kula sampun nglampahi. Lampah menika inggih menika prihatos kagem menawi basa wonten ing jagate pedalangan menika dalang kedah pados wahyuning dalang. Menika. Niku panggene niku teng pundi mawon riyen Mas? Menawi tempuran kali utawa wonten lepen menika wonten ing tempuran Kali Oyo menika wonten ing Kuarasan. Lajeng wonten Gunung Kelir wonten ing daerah Imogiri nek wonten Klentu menika. Lajeng nggih wonten papan menika wonten papan ingkang kasebat pertapan dalang nggih menika wonten ing Gunung Panggung. Gunung Panggung menika wonten ing perbatasan antawisipun Semen kaliyan Tambak Rama. Nggih, mungkin saged diceriyoske Mas, pengalaman-pengalaman pas jenengan nglampahi ngoten niku enten cerita-cerita napa mawon Mas? Menika ingkang wonten pundi wonten lepen menapa wonten ing Nggih, mungkin lepen nggih enten cerita napa kayak terus teng gunung napa teng pertapan niku enten cerita napa Mas? nggih. Menawi wonten lepen menika kathah cerita ingkang menawi mangke kawedharaken mbok menawi menika boten napa nggih boten sak pemanggih kalian kasunyatan utawi mesti kemawon kathah ingkang mestani wah menika ngayawara. Namung kagem pengalaman pribadi kula menawi wonten ing lepen menika menawi badhe keterimah menapa ingkang dados panyuwunipun khususipun supados ing mangke saged dalangipun laris utawi kathah tanggapan menika adaanipun toya ingkang kagem kungkum menika ingkang sekawit menika asrep menika sangsaya dangu menika lajeng anget. Biasanipun menika kan nek kula nglampahi menika saking jam 12 dalu. Lah menika sangsaya enjang kedahipun kan normalipun toya menika sangsaya asrep amargi hawa enjang menika kan sangsaya asrep umumipun. Lah menika malah sangsaya anget dados kadosipun malah jenjem wonten ing mriku. Eman-eman menawi badhe mentas lajeng wonten pengalaman biasane napa ningali cahya utawi meruhi cahya ingkang adaanipun damel kula geragapan kados wonten ing saklebetipun ngimpi nanging kok mboten tilem. Raosipun ngaten menika. Awrat utawi angel menawi kula badhe nyeritakaken menika wonten alam ingkang pundi ning
saenget kula menika kados wonten salebetipun pangimpen namung boten ngimpi menika. Lajeng menawi wonten ing contonipun wonten ing Gunung Panggung menika. Gunung Panggung menika pancen kondhang papanipun pertapanipun para dalang. Saderengipun kula nglampahi wonten mriku menika kathah dalang-dalang ugi ingkang nglampahi prihatos wonten ing Gunung Panggung menika. Lah pengalaman wonten salebetipun Gunung Panggung menika sami kalian wonten ing toya, menawi toya menika sangsaya anget, menawi wonten ing Gunung Panggung ingkang sekawit biasanipun kan karena wonten ing alam ingkang kasaranipun wonten alam terbuka ngaten nggih. Menika sekawit wonten nyamuk, wonten jangkrik ingkang mungel damel brebegipun anggen kula nenepi wonten ing mriku. Namung menawi badhe ketrima menika sangsaya dangu sepen ingkang sakawit kathah swara jangkrik nyamuk ingkang ganggu menika menawi ning ciptanipun menika lajeng sepen boten wonten swanten menapa kemawon. Lah wonten salebetipun napa nggih sampun ning menika adakanipun nampi wisik menika nggih menika mboten makna cetha menika mboten namung wujudipun kados gambaran-gambaran. Lajeng menika kula nate dipun wisiki asmanipun Jaya Salintru. Ngantos sak menika kula badhe bedah asma menika ugi dereng werdinipun menapa, namung kanyata sak bibaripun nglampahi menika wonten lepen wonten ing Gunung Panggung menika enten mawon rejeki ingkang kula tampi. Salah satunggalipun wonten tanggapan dalang, sakliyanipun menika wonten mawon rejeki ingkang kula tampi ingkang awujud menika redana utawi wujud menika napa nggih saged damel sanggar, saged damel menika sabibaripun efekipun kados mekaten. Nggih, biasanipun nek teng Gunung Panggung niku panggenanipun niku kaya napa to Mas niku bentukipun niku? Napa teng jero gua, napa teng njawinipun napa kepripun? Dados menika kados guwa ning tekne mboten lebet nggih. Namung kados perengan menika namung kedah napa menika menek andha. Karena papanipun menika mboten wonten ing sak pucuking gunung, mboten sak ngandhaping gunung namung sak tengah-tengahing perengan gunung. Ngaten menika. Nggih, selain niku Mas, mungkin enten pengalaman napa nggih? Pas teng Gunung Panggung niku. Mungkin enten pengalaman-pengalaman sing mungkin di luar nalar mungkin Mas. Enten mboten? Wonten Mas, sing di luar nalar menika kula nate nenepi wonten Gunung Panggung menika. Saenget kula udakawis menika jam 3 kula kados ningali lintang kemukus amargi ing mriku ugi blak saged nyawang langit. Lah namung nek lintang kemukus menika adakanipun namung celorot biar ilang. Ah niku saya nyedak lajeng dados geni obor sak omah gedene. Kula ajeng mlayu wong kula kelingan nek nika nembe nglampahi utawi nenepi lajeng kula mendel kemawon. Lah wonten ing mriku geni ingkang sak omah niku wau dumadakan ilang plus ngoten kayak kados kula menika napa saking kagetipun menika kados mabur ngoten lho. Kelingan-kelingan sampun kados tangi tilem ngoten menika, Pak. Nggih, niki kan Sanggar Seni Jodipati wonten Garon niki kan nggih enten pedalangan, karawitan, sinden. Nah, untuk pedalangan ini pun napa nggih rencang-rencang sanggar niki diajak teng Gunung Panggung napa mboten niki, Mas? Nggih. Menika murid pedalangan khususipun ingkang sinau wonten ing Sanggar Jodipati menika menawi sampun pinten-pinten tahapan sinau lajeng
kalian bapak kula menika dipun tuntun supados nenepi wonten ing Gunung Panggung supados ing pengangkah sageta pikantuk wahyuning dalang amargi menawi wonten ing kapitadosan kula menika menawi saged nenepi ing mrikuning lajeng wonten fenomena utawi kedadosan alam ingkang mangke saged dipun tingali menika adaanipun mangke dalang saged ketampi wonten ing masyarakat nampi tanggapan utawi dipun akoni menawi menika saged dalang ngoten menika. Ya, mungkin enten harapan Mas kagem murid-murid saking Sanggarjo Dipati khususipun pedalangan Nggih. kalih mungkin dunia dalang teng Gunung Kidul harapannya jenengan kepripun mangke? Nggih sageta dalang-dalang ingkang khususipun wonten ing Gunung Kidul kalian murid-murid kula menika dadosa dalang ingkang mumpuni ing resa mukawisipun tegesipun mumpuni wonten ing bab olah pedalanganipun pementasanipun lajeng cepeng sabet lajeng sageta dados dalang ingkang ketrima utawi ketampi kalian masyarakat tegesipun nek pinter-pinter tok menawi mboten enten sing nanggap nggih menika naminipun mboten wonten ginanipun ajeng kagem menapa. Lajeng harapan kula mugi-mugi nadyan to sinau wonten ing pedalangan menika ingkang dipun betahaken menika ketrimahipun ampun ngantos supe utawi nglalekaken dhateng pacuipun para leluhur menawi badhe dados dalang ingkang kondang menika ampun ngantos ninggal ajaran-ajaran leluhur inggih menika kados nenepi mertapa pados wahyuning dalang ngaten menika.